lah lah. Eh eh Pak oi, Pak oi. Tetang lempiate merak kesimpir leledang, ledang ledang lerang kadang nyamping parang asa sonde cinde amore
Ayo le. Pada Pak Trisut iki le. Duwe gawe le ngentas putrine. Ayo Mas. Ayo, kabeh pangkat le. Nyawune Pak Tri le. Aja lali kamane lasing kapit aja lali. Kabeh pangkat le. Lane kabeh kresek digowo le. Ayo co. Baris, baris pangkat neng bulan le. Yo, aku yo melu, aku yo melu, aku melu. Aku melu kan. Aku melu kan. Jago. Tukar 84 panjang oke oh ya le. Iki Burisrawa wis jogetan. Matur nuwun. Dewa Burisrawa. Ayo makan le, makan, makan, makan. Makan ya, makan. Ayo le. Ayo dadi budak Aswatama makan nang bulan ya le. Yo, Mas, aku tak makan nang bulan, Mas. Ayo, budal. Guru
warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing ngarsanipun para pini sepuh sesepuh dalasan para rawuh kakung Sumawana Putri. Saderengipun amiwiti menggah pahargyan wonten ing ri kalenggahan dalu menika langkung rumiyin ngengeti bilih kula panjenengan sami dados tiyang iman. Mila mboten kedasa supe kula tansah ngajak-ajak khususipun dateng diri pribadi kula lumeberipun dumateng panjenengan sami. Monggo kita tansah nambahi iman sarta takwa sarta puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Ilahi Robbi. Mugi-mugi kanthi raos syukur kala wau kula panjenengan sami dipun tambahi nikmatipun. Allahumma amin. Nggih. Sugeng kula panggihan lumantar kula sarencang rombongan campursari naminipun Waton Manggung. Dados niki nggih mung waton kemawon latihan nembe sepindah. Malah kula dereng tepang kalih penyanyine niki. Dados niki nggih mung waton ngoten mawon. Niki ugi sanes rombongan seniman. Niki namung rencang-rencangipun Mas Tri Sutyono duk nalika pawiyatan wonten SMP Setunggal Karangdawa angkatan tahun 18 sekawan. Sowan mriki menika atur panjurung pamuji dening Mas Tri Sutyono badhe ndhaupaken keng putra putrinipun ingkang sesilih Nimas Cynthia Mawarni Devi Eskom ingkang dipun jatuh krama panjenenganipun Rayi Mas Didit Dio Prabowo AMD. Ing pangajap mugi-mugi lampahipun adicara wiwit dalu menika ngantos benjang enjang siang lumampah kanthi rancak boten wonten alangan setunggal menapa. Ugi rencang-rencang saking Estukar 84 tansah memuji mugi-mugi dados pesti jodhonipun ngantos kaken-kaken ninen-ninen tansah saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi rahmah. Allahumma amin. Nggih. Monggo panjenengan sami pirsani gotaipun Campursari Waton Manggung. Sumangga nun matur nuwun. Yo, yo. Ya.
kapati hamba suci Dayeng tenan. pinepsu topo Nggih, matur nuwun. Monggo niki pengrawit